Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kembali lagi di channel saya, channelnya Vika Budoyo Bro. Sudah sekian purnama saya tidak nge-vlog. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih untuk yang mendoakan ibu saya. Dan alhamdulillah 2 hari yang lalu istri saya juga melahirkan teman-teman. Dan asli wis diakoi laki-laki sejati bro, aku iso nyitak produk edok dan lanang. Kisah ini aku harap tekok-tekok Pak Didik karo Pak Haji Ndoto. Iki arep tekok-tekok jeneng. Jeneng sing cocok untuk anakku sapa, Pak Dik? Ya diambil piye neh? Sangko ndempen kan wis tak kae ngerti, nak gak gelem kae yo. Iki lahir kan yo. Kan Agustus. Biyen kan nganu ta, Pak Dik? Jeremu lak edok jendakno kuwi yo. Ngono. Lah iki sapa kae njaluk solusi ning aku nak. Lah edok sapa kae? Gusnul Khotimah. Iya, bongkol. Lah iya. Wis delok. Wis delok di jale Pakdi anu lak edo jenengno iki lah terus lak lanang jadi kon randawe kayak ya. Kok anu gak iki ngene. Piye? Iki berhubung bulan Agustus ya. Iya. Agustus terus sepasi to. Oh, ngono. Iya to. Heeh. Ku mudah di berarti Agustus terus diwe sepasi to sino. Terus apa? Ini kan dino rebu. Heeh. Besok Kamis. Heeh. Jenak rebu apa akeh ya Kamis. Akeh. Ya Selasa ya lahir. Selasa. Heeh. Selasa jenakno ya malam rebu ae. Wala. Selasa. Ya Selasa ge. Heeh, Selasa wae. Kan ngene to Mang Edi gak usah nyumbang saran terkait jeneng mergo iki wis duwe urek-urekan iki aku mbiyen ya. Bayiku misal urung lahir ya. Aku wis ngarang jeneng karo bojoku nyergoni. Tahu tak tak jenengno Jalu Pragoto barang ngono kuwi. Sapa? Jalu ya? Jalu Pragoto. Apik. Apa? Bentik Agustus. Ya bentik Agustus. Apik iki. Kuwi artine kok jam bentik lho. Kok iso bentik lho. Kan banyak banyak apa permainan-permainan lomba lomba lha pas bentik Agustus ya. Agustus. Ya bentik sepasi. Agus tos tos ora jenak ta wajat ina ya kuwi aduh kayak malah bentik Agustus lho Pak aku kan wis duwe to angen-angen aku wis nama depan wis aku sapa Alvaro lho Alvaro kok motor apa ya jeneng-jeneng gak jeneng wong Alvaro iki PO bis Ponorogo lho kuwi lho PO bis lho Alvaro Tran, tenan. Alvaro Tran. Gak apa-apa menawa lak iso tuku bis. Amin. Jeneng ngarepe kayak Tova ngono. Apa Thomas? Thomas Alvaro. Thomas Alva Edison to. Kok iso tau. Wedi ku lak. Aduh Alvaro, Mbak. Oke, wong jeneng kabotan ya, kuwi jeneng wong luar lho ya. Ora we artine bijaksana Pak Dik, tak delok ning ngene artine bijaksana wis. Iki Agustus iki malah kuwi apik ngono kuwi. Agus terus sepas tos. No, nyel tos kan artine nyel. Dadi Agus nyel. Agus nyel kok wis gek nek kotake ulas. Lah wedi ku kok Agus iki soal jenenge kipin kae ya Agus. Agus Arifin. Agus Arifin. Lah lento jenenge ya Agus. Kok Agus Budi Andri. Agustus. Gak ro. Rata-rata Agustus. Dapat diklat celak Agus material ya. Iya. Agustus lho, apinya Agustus. Lho, iya Agustus. Kuwi bulan Agustus kuwi kudu gawe Agustus kuwi. Agus. Agus material. Agus tomat. Agus tomat. Malah Agus tomat. Ngawur. Tenang kuwi. Masa Alvaro gak masuk menurutmu? Kabupaten, Bos. Abot. Kuwi njunjung kuwi ra kuat kuwi anakmu. Kabutan jeneng malah anu kok. Kabutan jeneng. Sing enteng-enteng ya. Mulo bentek Agus bijaksana kaya arep mbok dadekno raja itu. Yo gak maksudnya artine dalam bahasa nganu ki bijaksana. Yo kaya kaya bahasa ngene bijaksana. Kulo nggih, Mam. Kopi kula bani. Kulo sing akeh, nak lupi mo. Kulo pe sing akeh lho. Kulo karena kulo itu ane manfaate kanggo encok pegelinu malah nemen. Jadi oleh undangan kau Mas Dimas Zainal Pak Dik. Ki rencana personelnya sapa sing arep mbok transfer ana? Ora tatari. Gak iso Pak Dik, aku duwe anak cilik kurang. Anak cilik wis disusoni jungane paling nyusoni piye to? Gak kuwi gedhe-gedhe kurang kuat. Gak
gak ngono asline iki ya wong lure mlengker ya. Lah sing ngemoti mujek ya mlengker karo ribut. Terus itu 86 86 80. 80 B. Iya 80 B. Lah 80 B kan banci dadine lemes, lak gak 80A. Lak 80A kan rada isi. Sing bleh Agus to. Agus. Agus wis to. Iya ya Agus. Kisaran dari Agus. Agus duwe enak iya. Karena lahir Agustus. Apa jenengno lomba ae. Mbak lomba ning ndi no? Penan Jambi. Lagi oke aku kira Agus ki wakeh ning kene iki wedi ku celuk Agus munyuk malah lucu neh to celukane. Lah jenenge terang lain Agustus lho kok. Agus tomat, Agus munyuk. Apa bisa manggilnya to? Agus apa ke sing kene selepan kono ke? Endi? Lor nguri mas selepan nguri mas kok kok sepagus apa ke? Agus ribu kok. Duduk. Agus enak Agus. Iya ke Agus kae. Agus gendon kaya wong lumbu kae to, Agus. Wah, kae kok jenenge Agus iki jelukane barang. Agus terus Agus Kroto. Masalahnya arene Agustus. Nah, iya. Apa diceluk Tos? Masa Tos? Sopo nek timbang liyane Alvaro apa? Wis sopo to lere iki? Eh? Tapi Alvaro tenan iki kok. Iya, terah aku arep bojoku wis sepakat Alvaro nama depan iki karek golek nama belakang karo nama tengah. Sik urung anu soale Alvaro ning kene gak enek sing jenenge Alvaro. Kuwi golek sing gak enek lah jenenge wong luar pemain sepak bola mbok waca kabeh akeh jeneng ya. Lah ya kuwi main pemain sepak bola to. Tenan to. Alvaro Morata. Pemain mbiyen. Alvaro Morata. Tapi arep tak jenakno Alvaro Morata karo bojoku seneni gak oleh juku Alvaro ne tok ae Morata ne gak usah. Kenapa to jeneng kembar-kembar iki? Arep tak jenakno Cristiano Ronaldo ya. Ndak lah iso main bal tiban pintere poli gak ya gak lucu to. Ngono lho Pak Di. Mbok jenengan pemain bal-balan lho. Kok nang sekolahan SD nyaduk bal kliwat. Diguyu bature iki kok. Nyaduk bal kliwat terus geblak dhewe. Enek to. Enek. Enek. Bal geblak ngene kae lah. Iya, kan iki jen jeneng anu to Pak Di. Sing tak cukup kan teko artine bijaksana menawa iso dadi wong bijak. Iso bijaksana jadi mengambil keputusan ini dengan kepala dingin ora kemrungsu ini sebetulnya kepala dingin cik dipadun ini pengen ini godoran gitu tapi lo iya apa? Godoran godoran Alvaro godoran godoran adem ya godoran sak godoran kok iya cocok godoran ini es kan weh nah iya es batu godoran Alvaro godoran wis gak enak gue enak weh sikae jeneng kuwi. Diduwe tuak-tuak loro iki sok lucu. Jaman biyen jaman biyen ana jenenge cikrak. Heeh, enek. Enek jenenge tumbar. Enek jenenge kemis. Kemis. Rebo. Heeh. Tapi diwehi kok iya ya jeneng lahire pas dina Rebo tapi kok jenenge kok ya hari Rabu kuwi lho. Lah ya kuwi menak simpel hari Rabu lahire dina Kemis. Tompo. Tompo. Tompo ke dhek nompo anak iki berarti gak sangka jeneng Jawa ya kudune jeneng Jawa Supriyadi untuk Suparman Jawa di lahir Selasa Kliwon ya Cuk Kliwon Sukimin oh jenengna Kliwon Sukimun Rakyo Rakyo heeh lak wagi jenengna Regi Regi kene wae ya carane tapi saya tanah memang ngono to jeneng cah nom saiki ki ngambile kaya ke timur-timuran malah kiri Pak ana Robert Robert terus eneng Aktaris Markus alah lah jenenge niru wong luar kabeh Robert Robert tuh jadi sampri Mas Di Robert coba Mandok oh ya Robert Mandok wis berarti Pak anu bar kok ampiri kono apa orang kan jeneng lo piye? Ya kuwi kok kandani karek gula enak Alvaro godoran lo Alvaro Cunap Alvaro Cunap Cunap ya wih api wih soalnya omen di bengkel aja toh Alvaro Cunap Cunap soalnya karo karo omen jering kok umur orang sasi harus dijam bengkel jadi ini ngono ini wis dikudang ngono kok saulan dang aja bengkel ya li ngono iwangi om ngono ya wis wih ya Alvaro Cunap coba tengah no upper hall Alvaro upper hall terus gurine kudu enak jenengmu karo bojomu gak enak gak
gak, aku gak mengharuskan itu namaku ada karo bojoku, gak, aku gak mengharuskan. Nah, sing pertama sapa sing kuwi sing edok kuwi? Sing barep Amelia, sing nomor apa ya, sing Aziza kayak Aziza. Sapa? Amelia, sing pertama Amelia Putri Maharani. Terus sing Aziza Cesi Ayuningtyas. Duh, mata enak tiase gue loh. Tiase. Ya kan sing jenengane Mbah Nangi. Kan pertama kan jenenge asline pertama Aziza Cesi Andrianto. Andrianto ki juga Cesi ki po Cesi ki pengatur pengatur strategi artine Pak Di. Yo ki perang neh zaman kerajaan. Jadi wi tak juga dari ku. Alvaro Blower. Blower. Blower ipari ya. Blower. Asep. Tun up. Tun up kan Alvaro tun up bae. Masih nang jenenge dhewe bingung aku wis. Masa bingung. Bingung bro, soalnya sini pokoknya nyumbang jeneng ini gak cocok loh. Gak cocok. Nah aku ya Suparman jeneng-jeneng gawak pulut, pulut. Tapi jenengmu termasuk api loh Pak Di. Didik Nuriawan wi. Tapi jeneng pasaran wi. Iya Didik ini jeneng pasaran. Tapi Nuriawan ini enak artinya Nuri Cahaya. Wi artinya enak di jabarnya rong dino rong bar wi. Ngawur ya. Lah Didik terus pasaran Pak Di ning pasar Wage lho Mbro. Pasaran jeneng kowe wong biyen sing jenengno diduduk makku kok liwat ngono iki. Ide nama dong. Mas kowe. Bapak Adi jenenge Adi sapa no laku? Adi Busono. Nah, Adi Busono. Jenenge kok mbahku jenenge lho. Busono ki anu sandangane. Tapi gak duwe angen-angen takon Mbah Yai Takim, boleh sakon gak ya? Jeneng dhewe ya? Tak. Ya lek sakon sing penting ngaku tek lek sakon to, lek usul nama tengah lek kula pun kagungan nomoe nama depan. Apa napa? Gatone kudune bahasane bahasa Inggris pisan kuwi. Gak terus akhire sing penting jenakno ki enek artine gak lak diartekno enek ngono tok lek sakon. Yo Alvaro tok berarti sasa tambahi yo. Lah iki artine apa jajal artine telek lho iki kok. Lek diasih. Hadi apa artine? Hadi iki apik-apik. Busono sing apik. Busono iki baju. Kelas sandangan, sandangan sing apik ngono lho Mas. Hadi kok apik we. Oh, berarti wis tau ngaji. Hadi wong gebres. Hadi. Wes lur kok ae lur. Ki lucu-lucu wong loro iki kok iso lak timur lucu, Bro. Gak kuat aku. Kuwi Alvaro tun up lho, apik. Tun Alvaro tun up. Alvaro tun up. Alvaro godoran ya yo. Alvaro godoran karo Alvaro tun up, Bro. Alvaro gul ya iso. Gul ya, gul ya. Alvaro kesrimpet yo. Oke teman-teman, terima kasih telah menonton vlog ini kok. Dik rundingnya bro kan cek 2 malam ini kok tak kira-kira aku menawa oleh jeneng sing apik. Terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.